Panasing surya kesasapan mendung. Satembah dadi goreh kang mapan aning Purayagung negari Ngastina. Sumuing penggalih Sang Nata Ngastina ya Sang Prabu Duryudana. Kaya-kaya tan bisa rinucat. Amung anjegreg kaya tugu aja. Dupi mulat Sang Begawan Durna miwah Sang Harya Patih Sengkuni wis mangarsa. Sigra Hamurwani kang hamedhar sabda.
Sritina ning pasewakan busana kang maneka arna maneka warna sebak puspiteng udyana miang pancrah sarwa rukma ranggeng kang manik manik narawata abro prabanya sumirat kenyaring tejoli waran lir kilat sisiring tadit wimbuh kakanda minging katyuping samirana mantha separan kang mangambar kungas angebeki madyaning pasewakan tandya jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat paman sengguni nadyan Duryudana jumeneng Narendra Nyakrawati mbau dendha nanging batos kula nelangsa kagubel dening raos kuciwa waman Duryudana jumeneng Narendra menika wonten watesipun purun boten purun anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang kedah anggentosi Duryudana jumeneng Narendra wonten ing Praja Ngastina nanging nyatanipun Lesmana mrucut saking gendongan luput saking kudangan bocah wis cukup umur ning nalare durung dewasa bodho mboten purung ngangsu kawruh ngudi ngelmu mung ngendel-ndelke dupeh anak ratu kanthi dasar kasunyatan punika waman punapa saged ing tembe Lesmana Mandra Kumara punika gumantos keprabon
wonten negari Ngastina paman Harya Suman. Nun sewu nggih anak Prabu. Ing negari Ngastina menika wonten pujangga ingkang mumpuni lan kagungan adeg-adeg sak level kalian para pujangga winasis. Menapa mboten langkung prayogi menawi Angger Lesmana kapasrahaken kemawon dumateng Kakang Panembahan Durna niki, kula pitados menawi Angger Lesmana dipun gulawentah dening Kakang Durna tertemtu badhe dados satriya pepunjuling jagat raya lho nggih. Diwate. Oh, sampeyan niku kok golek-goleke gawean wong tuwa. Kula niku pun kesel nggih Dipate. Wau niku kula pun kekiter pendhapa ngubungke welut nika wau leong. Oh. Ya kula pun goleke gawean sampeyan niku kula nggih ampun kesupen lho Kakang Durna. Kesupen napa Dipate? Nggih kula diparingi komisi. Wah. Sampeyan niku gawean durung dilakoni kok wis njaluk komisi. Sampeyan niku kamangka niki wontene namung segelas teh untuk pembangunan. Bawadara kula nggih menapa kinten-kinten jingandika pareng anggulawentah dumateng ingkang wayah pun Lesmana. Oh lole blegodhek manyar-manyar pet kanel buntute kisah Allah. Oh alah nggih. Matur nuwun sinuwun dene pun Bapa pinitados kula wentah putu kula pun Lesmana Mandra Kumara inggih. Nanging keparenga pun Bapa badhe munjuk atur wonten ngersanipun sinuwun anak Prabu Duryudana. Wonten paribasan manungsa wenang wiradat niku. Ning boten pareng ndamel kodrat. Pambudidayane manungsa mboten saged ngungkuli garis ingkang kawasa kridaning ati tan bisa mbedah kutaning pesti. Nggih. Kalebet kabejanipun wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara nanging sinuwun wonten satunggaling cara supados wayah kula Lesmana Mandra Kumara ing tembe saged kinadang-kadang gumantos keprabon wonten ing negari Ngastina. Kepripun caranipun Bawadurna? Samangke para Jawata badhe ngandhapaken wahyu kang sinebut wahyu Cakraningrat. Nggih. Dados dewa samangke badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang winastan wahyu Cakraningrat. Inggih nggih. Paman Sengguni. Kados pundi menggah pemanggih paduka Paman? Nun sewu nggih, nun sewu. Ing atasipun anak Angger Duryudana menika sampun mengku wibawa Nyakrawati mbawu dendya. Narendra ing kesugihanipun sunduling langit. Menapa inggih yektos menawi wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika taksih mbetahaken wahyu. Wah. Bola-bali nek patih petuk niku ya sampeyan niku Dik Juni. Aku tak ngomong gatekno ya Dik. Nggih Kakang Durna mangendika. Sing jeneng Nurbuating Nyiwang Agung kang winastan wahyu mono sayektine kudu rinasuk dening Nalendra ya ratu. Nggih. Lah lajengipun senadyan kesugihane kuwi sunduling langit nanging yen tanpa kanggonan wahyu muspra Dik Patih. Ora ngaten. Iya no tak kira ya ora bakal lestari nggone bakal dadi Narendra. Nggih. Lah kula jeng tanglet Pak Negondel takon apa? Wong golek wahyu kuwi kudu gelem nglakoni. Heeh. Nglakoni poso ya nglakoni tapa. Kamangka ing atase aku sing wis tuwa wae yen kon nglakoni tapa 40 dina ora kuat. Apa meneh wayahmu Lesmana sing isih nom Jaka Kumala kala bebasan durung ilang pupuk lempuyange Bawadurna. Kula nggih lajeng benjang menapa miwah mapan wontenipun diwayah paduka pun Lesmana kedah lumadi ing Pemasubrata ngupadi wahyu Cakraningrat langkung prayogi sawega ing gatiri kalenggan menika nggih. Dene mapanipun wonten ing wana Krendayana ingkang wonten lengkaing
Ukir Mahendra nggih anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakita nawang sesangka Narendra mbek marwa sing sang kadre gumulung mangrempak ing wadya kadre gumulung mangrempak ing gurda-gura reka giri-giri gurda-gura reka giri-giri nanggono magawe glari roang-wang pawan sengguni kula nggih yen mengkono aja kesuwen ninggal ajokna wayahmu Lesmana Mandra Kumara munggah ing setinggil Binaturata inggih ngestaken dawuh nggih anak Prabu. Inggih Rama Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samirana amre sekar gadung kang mangambar kungas gandanira putraku wong Jentara anakku wong Sigit Lesmana Mandra Kumara aja kaget jeneng sira ndak timbali ana ing pasamuan agung dina samengko nuninggih Kanjeng Rama adat lupiya menawi kula dipun timbali mesti ajeng didandani manten menapa menika badhe kadhaupaken kalian sekar-sekaring wanita ing Institut Seni Indonesia Surakarta Rama. Oh alah ngger bola bali bocah iki lek senengane ingin ya ngono kuwi. Iki sesuk nek kuliah kene ngono mesti golekne sing ora-ora bocah iki.
Iki ki ora oleh ngrembug sing kaya ngono ya, Ngger. Lah pripun to, Mbah? Kula niku seneng-senenge jatuh cinta lho, Mbah. Bocah kok kaya mengkono kamang kaya anak ratu sugih lho kok ya ngene lho. Oh, sampeyan ngunekke kula Petruk, Mbah. Mboten nggih. Lha semono kula Rama sumurupa dewa bakal mudhunake kanugrahan Wahyu Cakraning Rat mula sira kula ndak dama-dama tak gadang-gadang bisa nampa tumedak ing kanugrahan Wahyu Cakraning Rat kuwi mau, Ngger. Wo, lah kok kon golek wahyu. Nek mung wahyu we tekan pucang sawit kono mesti ketemu sing jenenge wahyu. Lah kok dadak digoleki to, Mbah? Mbah, kula napa kula saged? Oh, alah, Ngger, bisa. Lek meng kowe iki bisa, Ngger. Tenan to. Santai wae sing sareh. Watone teteken tekun. Wis kuwi mesti kelakon. Mesti bisa kasembadan. Nika mburi nika kok muni tekek. Kowe kuwi sing arep ditekek. Wis, ge ayo saiki ndang mangkat. Topo ana ing alas Krandayana. Topo menika panganan menapa to, Mbah? Aduh, Ngger anak Prabu iki piye iki? Anak ratu kok ora ngerti topo. Oh, alah, Ngger. Topo kuwi satopo popo, membo dadi wong popo. Ayo ndang, budal ya, Ngger. Awit saking wisiking Jawata tumuruning Wahyu Cakraning Rat kuwi ana ing wana Krandayana. Wo, alah niku alas kondang angker banget lho, Mbah. Iya. Akeh mbang gula sugus. Mbang gula sugus niku napa to, Ngger? Nika lho sing dibuntel putih jengkelit nika. Kok jengkelit ki piye to ki? Jongklik. Ah nggih nika jenenge lak mbang gula sugus. Lah mangke nek kula mboten nangsal wahyu napa kula saged dadi ratu, Mbah? Ngene ya, Ngger, yung alah. Mengko kowe dikancani simbahmu Durna lan paman-pamanmu Kurawa mula aja sumelang atimu. Nggih, menawi kepareng kados mekaten ajeng kula cobi. Jangan takut mencoba pokoke niki. Meriah to, Mbah, kanca-kanca kula. Wah. Ora do ngakoni lho, Ngger. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu Rama. Ya kula Lesmana sun sangoni Basuki. Eyang Durna kula nyuwun pengayoman. Wah, ya, Ngger ndak campangi ya, Ngger. Bawa Durna Kula, Ngger. Sakwetahipun anak kula Lesmana kula pasrahaken Bapa Durna monggo anggenipun badhe murba asisa. Kawula nuwun nggih, Ngger anak Prabu. Paman Sengguni kula dawuhna marang para kadang-kadang Kurawa supaya dadi jejeg wengku ning lakon menika. Nun inggih dateng sendika, Ngger anak Prabu. Us paripurna sabdaning Sang Nata arsa kondrange daton. Jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mbancethi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sang Srinaranata nganti kaya temanten binayangkari.
Ayo, Cok, ayo budal to. Yo. Micil saking jroning praja mapan madyaning ngaloga kondanging para wadya sawega puk sura tambur nyang suling pepandhen taludak mewa bandera kakandha mawarna-warna pindha Jaladryana Sri Kawuryan Paman Setyaki lan Udawa. Kula nggih. Kula nampi dawuh saking Kanjeng Dewaji supados anggayuh kanugrahan wahyu kraton ing madyaning wana Krendawana. Inggih nggih. Lajeng kepareng jingandika anggir menika kados pundi? Jagat nekseni janma ngakeni bilih samba mekaten atmajanipun Narendra Gung Binetara. Ewadene malah kula mboten bombong nanging Kupara rumaos awrat. Awit kula badhe rumaos lingsem menawi ngantos angrangsang tuna anggayuh lepat. Iba surak ing tiyang sak jagat lho. Nyuwun papunten nggih. Pikantuk lan botenipun kanugrahan menika mboten baken. Nanging ingkang wigatos jengandika menika namung winenangaken budidaya. Dene kodrating lakon kula aturi masraken dumateng Purbaning Hyang Wisesa. Sembah nuwun Paman.
tutur saking jengandika Paman Setyaki badhe kula ugemi kinarya gegebengan sarta pamujuting diripun Samba. Monggo bidhal dhateng wana Kendhayana Paman. Monggo kula dherekaken nggih. Udawa kula mangsa borong awakku iki wangi-wangana ya, Wa. Inggih nggih, monggo kula dherekaken. Wah, parat. Parat. Ya. Jumang kahang rosru sesumbar Plindu bumi gonceng kumaluduk kuntur ketuk Umup kang joloni dilumembak penyu kumambang Oh waladalah ora pangling Setyaki yo dasar para nyata Kartomarma yo bakal menyang endi wis Setyaki nderekake tindake anggir samba gayuh kanugrahananing wana Kendhayana. Wah, barung sinang lakumu. Mangertiya yen to dina samangku Kendhayana dadi sengkeraning para Kurawa. Kinarya Anggir Lesmana uga bakal gayuh nugraha yen pancen mengkono. Ayo bebarengan nganti Anggir Samba lan Lesmana mlumebu aning wana. Ngiras pantes nodi ketrimaning urip. Wah, parat. Ora urung kowe kang bakal nrimpeti lakune para Kurawa. Wah, becik bali yo. Janji ora gelem bali kelakon ndak ruda paripeksa. Wiladalah waton Sulaya bocahi. Mundur Kartomarma tiba tak gletho rondo bojomu sak lawase urip. Wah, mati dening aku wis Setyaki. Oh. Ah. Wah.
Yo. Wis Setyaki. Yo. Yo iki tampan ono. Wah, kowe. Mati. Lah urung apa-apa kok wis dak kaya ngene Kurawa. Waduh. Waduh. Mati kula man. Kartomarma mundur nggih. Mungsuhmu sapa? Setyaki. Sapa? Setyaki man. Wah lah. Aku ana Setyaki barang nderekke tindake. Bonane Samba man. Samba ya arep nggayuh wahyu nggih bakal nggayuh wahyu wonten mapan alas Kendayana. Wah lah dalah ketiwasan iki. Ya mundur kana. Neng kene iki kon walah kok malah kebeta ngger para Kurawa mirang-mirangake. Ayo Kurawa sapa sing arep maju mulih? Man. Sapa kowe? Man iki sapa to kuwi? Kula man. Rene Cit. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Oh, Setyaki. Nggih, nek mung Setyaki mungsuh Citraksi ora ana apa-apane. Tenane kowe iki ora nyok. Wah, gurawalan ora. Wah. Tak maju man. Janji kula kalah. Jenengan pinjing mantuke mlaku. Wah, kok ngono iki. Iki mau mangkat ngebis bareng-bareng kok mulih terus aku mlaku ora. Pun man rampung. Lho. Kowe iki mungsuh Setyaki. Nggih mungsuh Setyaki pun kula pun menang man. Gusik ta. Mungsuhmu Setyaki apa sapa? Lho. Setyaki niku. Sampeyan mau muni pripun? Mungsuhmu Setyaki ndang Patenono. Wah. Ngopo? Salah pendengaran man.
Kok salah pendengaran? Krungu kula niku kuacintekno. Bola-bali kuping kene amandel. Put. Kuping kok amandel pripun, Man? Kene arep musuh aku. Wayange ndang ditokne kene. Gayeng to man. Ora usah nganggo gamelan men doleren. Le, Setyaki kene le. Menungso nek rambuté kaya brokoli iki sapa iki? Brokoli matamu kuwi. Ora apa-apa nek wis matak-matakke aku. Ya, iya, iki pangeran Pati padake lho. Wayange anyar aku. Wah. Gilap kowe. Iso tak nggo ngaca. Iki dikon nganyari. Slometan ora. Kene musuh maku jandon rasaku gamelan. Yo, akapela. Oh, akapela. Ayo. Truk tak tak ngono ya. Yo. Truk tak tak tuk tuk. Yo, Yo. Truk tak tak. Oi. Aku urung-urung kok wis ngantem kowe iki. Wah, ya males. Aku pisan kowe pisan. Yo. Wah, pisan wae. Lho iki pisan iki mau. Yo genti kowe pisan. Yo, kene. Wah, nemeng. Oi. Loro ora krasa malah kowe dipijeti. Wah. Yo. Wah, kene nyo kene. Wah, jan sip temenanan Udawa. Lho aku ki nang kene. Waduh. Sajake wis mumet iki. Wis rasah kakean wicara gek kene. Waduh.
lanang. Jan atruk ya pek. Oh. Sekarang yo nek aku metu ora nganggo rap ngene iki ora gelem metu aku. Breng bongkotan dikethok tinggo celengan anyar dicolong maling nginjen manten anyar dientup kala jengking. Ker syukur wong lanang kok becicilan gawa banyu kok bejajaran rupane ayu titel eceran rupa-rupa ayu njaluk duit 20.000 nek bak aduh lali ta aku wonge apa anane nek bab duit aku ra duwe dhek kelep pikire rangkul aku sak kencenge nek tak kipatke tiba klumah ketok kathoke bareng ketok kathoke kathokku mlotrok ketok batrene wis ngono kowe pokoke wis rasa-rasa diteruske Gong ya wis aku wis puas kok ayan aku menyingkat waktu aku kan to the point wonge ya iki saiki iki acarane apa genah wayangan lho nah gue tekon acara ini kena wayangan ora maksudnya rinci aku rasa menjelaskan secara rinci aku wis omong nah aku wong to the point iki pokoknya awake dhewe iki mengisi acara HWD iki apa? Hari Wayang Dunia lho kepiye to? Wah yos bunga ya Gong ya bunga ngatile kono Pak Bis mau turu nggone nggokan glundung yang asem tenan kok mbak wis penting wis apa jenenge info sudah diterima ki arep nembang-nembang apa ora usah buang-buang waktu Gong aku ora seneng aku ki bocah dolanan orang ngerti wayah orang ngerti wayah wis dolanan iki apa kok aku metu ora nganggo rap pengen to kowe Pak iya puno kawan ora ono gunane kabeh minggat kono nesu kae genah nesu tole ayo gek do ditutke ndaramu Abimanyu kae apa tunjung Bang Trate ayo le ayo monggo Pak Kok ayo
Wah. Angler bawaning kang sinong mati gawe gelar nararya mbek susutira pamo sang mangrempak Suranggangkara kita umangsa ana satriya lumebu ana krendha ana sapa satriya Plongkowati Raden Abimanyu kekasihku kowe sapa kang bau reksa alas kene aku jenengku Jaya Sudirga aku Jaya Lengkara ana wigati apa kowe lumebu ana alas iki nedya gayuh nugrahaning Gusti luwih becik kowe baliya alas iki dadi panguwasaku oleh mbacut ora oleh bakal tak ruda paripeksa wah lakon tak gegulung rimah-rimahe
Wah. Wah. Oh. Jolke. Jolke. Oh. Wah. Wah. Kakang Jaya Sudirga tekaning pati. Wah, nanging ora dadi apa. Merga aku lan Kakang Jaya Sudirga bebasan raga loro nyawa siji. Wah, ya Kang tak lompati uripa meneh, Kang. Wah. Wah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.